Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Lali guys, nek duwe tas iki lho. Tas iki ya yo kena tinggu pergi yo. Ada gombal nek ning Surabaya ngono kan lho kok. Lali. Iki cilikane dapin iki sik iki tak nggone. Nggone endi wong yo ora tau lungo nang ndi-ndi guys. Ket anyar dikeki Mbak Dewi kae. Ya Mak ya, dikeki dikeki Mbak Dewi ya Mak ya. Yeah. Enak sayute kata iki, tapi sayute tak weno wong nek iki nek tak nggo aku ya. Biru ijo ngene. Ngene pileh lek nang. Ya. Iki kena dienggo lungone Surabaya ya, Mak ya. Gombal, Dok. Godah gombal. Godah gombal daripada pasing. Iki kan melarekane. Daripada nganggo tas punggung kaya ape budal kemah, guys, kalau nggowo iki. Ditenteng ini kan genah ya, Mak ya. Ora dino kamare Pakku kene pemirsa. Di sini tempat kamare Pakku. Kenapa ora turu awor? Wong tuwek iki luwih nyaman turu dhewe-dhewe, nyenyak kok tangi badannya pres. Iki kamare mamak gue. Rene iki turune bareng sapa? Karo Amel, kokon mbaturi. Iki lemarine ning kene, guys. Iki lemarine anakku tak kene ning kene. Oh, kudunge warna kuwi ning kene, Mak. Tak goleki. Sing ngene iki ijo. Ning wah, ya biapan goleki. Nah, ndi yo? Dak dipangan tikus aku ngono. Tangga aku nek kae tak tandel. Kae lho pas ape nganu, apa yang gone Mbah Jilan Rasido kae pedhot dan deres e. Pake sing lara kae lho. Pas masuk angin. Kae sido pengajian. Ini seperti biasa lemari iki dienggo apa, Mbak? Lemari iki gombal. Ini sempal, guys. Gara-gara di telabrak apa kayak. Ya ngono. Apa yang anu pemirsa? Ape masang, masang. Masang apa, guys? Masang iki, guys. Wis mek anu nek, Mak, tolong buatno, Mak. Wis. Wis mek. Dolanane gaping sing cilik ae wong jajane mok saiki kok. Alhamdulillah dilarisi Mbak Tuti Gresik. Beliau aslinya orang dia lali aku Jember pun gitu. Bos Jawa Timur kan lo, tapi tinggal di Gresik sekarang. Golei lali kape. Ki meskipun lama tapi seneng aku. Bondo kayak keset nek ning gone mbok kok keset lah tapi aku seneng ngene iki. Malah tak tukokno ku lho. Wong pantolan ngene lho guys, lho ben apik, ben manis ngono. Engko sing lama ya tetep tak pake dienggo gentenan, engko sithik eding. Ngono iki tak umbah. Sing lama sing koyo kuwi ya bakal tak pake. Oke. Okay. Yen aku madekno mbok sing gone mak e kae. Ku genta-genti. Sing iki lho sing urung beli, jane iki dikeki warna apa kaya mau popi. Mana guys iki? Iki pasti kanggo nggo nasi. Terus karo nasi let. Ya jare apa tuku permen le. Iki sampai lebaran guys ya, dadi ya. Omah dipotos sithik pengen tuku karpet. Sing kelet lho. Sedongak nongai. Wong ape anu ki yo. Pengen duwe iki tirakat yo. Jonjo jane lambene dinggo. Dinggo tuku apa sing dikarepno. Lambene nek gumesai, duwe entek dinggo tuku panganan. Beli makanan boleh. Nek kanggoku lho yo, soalnya wong duwe cumpeng. Nek kanggone permesa duwe wae yo. Oke, diimbang no, nek aku tak imbang no, guys, mereka gulik tangan kiangnya, jadi aku ki apa pengen tuku apa, oke, tampet di si jajannya dilongi biasanya peng 10, jadi peng 5 apa peng 4 soalnya duit ditabung betul guys, ya alhamdulillah dilarisi Mbak Tuti yang ada di Gresik. Oke, tak pasang tripod dulu ya sayang.
lah tuh. Mak, guntingnya nang ndi, Mak? Ya. Nang ndi? Jenis apa ini? Kapri. Kapri itu namanya. Jenis ini apa ini? Kapri. Ini namanya usus. Ini usus, guys. Ini basreng. Ini namanya kue keciput. Dan ini bidara keju. Dan ini usus. Roti kacang aku ini dodol, Mbak. Kalau baru panen jagung tawari. Napa borong, Mbak? Baru panen jagung dadi, guys. Walah. Bayani wong panen tenan, liyane padha dipangan tikus. Nah, aman yo. Alhamdulillah. Jenenge baru iki duwe rezeki yo, Mbak. Bakar dadi pangan tikus aman dhewe. Gue borong apa, Mbak, kira-kira? Beras. Beras sire pemirsa. Itu pakaiane babi ya. Pemirsa. Iya yo. Dan dia kan anu gede-gede den. Nanti. Si tak korup nong orang lo petek-petek lo. Tak solasi nih guys yo. Sik. Nunggu sebentar. Tak solasi tak kayak beber grab kan gak remuk. Kalau guys mana yang wih. Tuh kita tak kayak buntel ini guys. Bismillah, moga-moga tidak remuk. Jangan khawatir nek beli ning gone Mbak Deni tak kasih double bebel bread. Anti remuk. Sing rawan remuk ki malah roti kacang, pemirsa. Ora sah ngenteni lebaran, iki usume udan. Lambe kuwi anu blang temen kudu mangan sing gurih-gurih, sing legi, sing manis. Nanti sambil scroll-scroll TikTok. Lambene gayem, pemirsa. Saya siap antar. Nah, seperti ini. 1 2 3 4 5. Matur nuwun Mbak Tuti yang ada di Gresik sudah melarisi dagangan saya. Semoga jenengan rezekine lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Dan untuk sing kemarin sing sudah beli ususku wis tak kirim. Maaf gak iso nyuting soalnya langsung saya kirim wedi nek nang omah dirubung semut soalnya semut gue banyak. Semutnya akeh guys, jadi aku ki yo singkirane anu wong ki langsung anu kok beli langsung tak bungkus, beli langsung tak bungkus. Jagani nek gerak nek semut. Langsung aku nanti yo nggowo bekas iki guys. Tak nggowo. Nggowo solasi, nggowo gunting, nggowo silet. Wong kuwi gaweane yo. Dadi bedino gawani kuwi. Nek kirane arep nggo ngirim ning gone. JNT seperti itu nanti bisa nek grape ngirim paket panganan apa jajan lebaran ngono kae ya iso guys. Nanti bisa kirim WA saya langsung tak catet nggih 0888066475 31. Itu nomor WA dagangan. Ape pesen apa iso? Ape
request daster ataupun baby doll ataupun baju kalangan anak-anak buat apa jenis lebaran besok, saya bisa anu langsung order saja guys. Nah seperti ini lagi wis pinter dhisik dodol gak berani guys, tapi saya wis berani merga oh Mbak Dani ngorong makane apa-apa ae didol. Nanti bisa apa jenis transfer dulu langsung requestnya apa langsung tak iku kirim langsung biar-biar kan apa transfer itu pergi guys. Saya wis berani saya yo insya Allah amanah yo pasti tetap tak konten seperti ini. Apa mbok ngomong tuku klambi mbok ono sapa-sapa siap pokoknya. Mbak aku anu Mbak golekno pomone yo baju koko ngono anu Mbak sapa Mbak ngono pasti saya akan mengantarkan insya Allah ke podo ngono guys. Apa ki jane ape pengen dodol klambi. Lah TikTok ngono kae. Tapi urung iso gawe keranjang kuning kok nek awan sudah bisa. Pak gawe keranjang kuning ngono kok lho. Terus led terus gumbali dikek ning gone gantungan. Terus ya opo ki? Terusan. Nah, cek tak solang sing ini guys. Mbah di cah HP bodon untuk anu panen ya Mbah. Mbah Badi. Kok ana abene Mbah? Sarapan. Kowe ngono. HP bodoh panen akeh. Iya iki guys carane guys. Eh, usang bodo. Ya wayahe bancakan barang, guys, putuane brundung. Ya alhamdulillah. Anu. Panenane metu. Tak bumi ini, guys. Pak anak manuk wik-wik kae yo. Aku ki gak kepikiran. Ki dek biyen ki tuku plastik ini ki dienggo sowangan. Aku duwe sak gebok ini lho. Diroja raja tikus lah tak gue buntel ngene anak ya untuk gawe aku ya empot goblok bingung golek kresek ini yang dur nganu ya ini kaya wah pekakas kok kantil lah ya. Nanti siapa yang request aku di TikTok guys aku apa nyanyi di lo engkas nek gelem aku ki wangnya ki ondol-ondol nek mood nek ayo anu TikTok apa pak kok anak wong kulon bun pak ya kok kau yang sini kulon bun masuk mana iso ngomong guys. Manuk iyo makannya larang didol rapayu ngerepoti kok berdua kau di sana.
ngene iki lho, anu paketan ngene iki, guys. Ya teng plentor saiki ya wis pinter. Wong asine pinter ki kok goblok dhisik kok. Ya maune goblok ngono. Dadi pinter. Nah, nek pinter sik malah minteri, guys. Ya apa lah Pin? Iko apa? Nganu Pin dolanan dadi rekesi. Mama lak mamah ora? Hmm? Ndak melok ora leh kowe? Nak ikut, nak ikut. Sing akeh mergawe siji gawe loro gawe jare menyelam sambil minum air akhirnya plempoken, guys. Jadi yo ngonten yo golek duit ngono. Nah, sudah tak kemas rapi sayang. Seperti ini nanti langsung alamatnya tak taruh sini, langsung kita kirim ke JNT karo mapak anak wedok. Ngono wis. Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah melarisi dagangannya Mbak Deni. Tak dongan rezeki tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit, rezeki tidak ada petara, dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Karena NKI alamat lengkap. Jadi